terus bunti mas pripun bu nanti guling-guling sih mengke esok oh jenengan teng mriki terus nggih jenengan bintang tamu malam ini waduh wis ora apa-apa nggih ya nggih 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 niki ah sik kedap pripun wonten pamundutan apa mboten niki wau lho nganu para mbak-mbak dan ibu-ibu sinden warga laras oh pripun diaturi minggah panggung nggih nderek kula nggih purun tok jenengan nggih purun mawon padune. Nggih, kula anu Mbak niki anu kok Mbak. Nah, niki enten Mbak Elisa, gian. Oh. Pundi? Lah pundi, Mbak? Loh, kae wis guyu meneh. Mbak Elisa. Nek kancane nyenyet kono guyu. Nek kancane guyu kono meneng. Tim hore kok ya. Ya tim hore men ora sepi. Nah. Oh, srodi. Ora ana apa kae. Ha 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 ha. Nah. Saya ngenong kayak yuk dikecak. Wah antem ya, ngomong. Yo nganu. Bola balik naik putu naik. Ayo. Sawa putu sawa. Mani gue, mani, mani omong lagi. Ura ura ura. Ura ura mani. Nganu kayak nganu. Diaturi minggah panggung. Mbak Ibu Neti, terus. Monggo Bu Neti. Mbak Ika, Mbak Elisa. Monggo kono kono. Diaturi minggah wonten ing panggung. Duduk, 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 duduk. Monggo Mbak, Bu. Wah, jan. Ratala. Wah. Iki dia. Tuk telak ketu. Wes kados kejugrukan ukir sari kablabak samudra madu. Wah iya. Nah, bejo tenan bengi iki. Bapak apa? Ya, selamat malam Mbak Elisa, terima kasih. Bapak dium. Wis kowe kono kuwi ya. Sing dalu Mbak Elisa, Bu Neti. Sugeng dalu niki direpangke niki bapakku. Oh. Body kuat niku iki wah. Niki sabun dagelan iki. Wah, ae. Akhire wis nyekel mic wah. Niki sabun dagelan Mataram nggih. Oh. Sabun dagelan Mataram nggih. Anu ngapunten Pak niki wau dugi mriki jam pinten? Kulo teng mriki jam gansal. Oh nggih, niki nyengkuyung Gading. Nggih. Dongane napa, Mbah? Nggih niku. Dongake pun dalanipun saged sae, saged laris, saged wilujeng. Amin. Panjang umur sak keluarga. Amin. Paringono berkah, paringono panjang umur. Amin. Ayem tentrem. Amin. Amin amin amin. Gayam lantul, ngayu Jakarta atine. Al-Fatihah. Jan komplit tenan iki, Mbah. Sese, ngerti dalange sapa jenenge? Gading Pamungkir. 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 Ora pamungkir. Sapa sing kandha ngono? Lah kuwi mau. Aku kuwi. Wah. Oh, nggih. Jan wis ampe iki. Putrane sapa? Anake sapa? Almarhum Pak Seno Nugroho saking Gayam Sedayum Bantul. Wah, jan. Ketok nek. Fans fans e iki mbiyen. Matur nuwun iki Mbah jenengan anu nami lengkap jenengan sinten?
Kulo asmanipun nggih. Muhammad Saifuddin saking Mundilan Magelang. Iya. Muhammad Saifuddin saking Mundilan. Muhammad Saifuddin Mundilan Magelang. Dene yo sing suka Mundilan endi? Ya, suka Magelang, Magelang. Tidak asing lagi. Nah, anak buahe Pak Jumbo. Nah, niki niki putrane niki. Kang sing gender ngerti ra sing gender sapa? Gender. Sapa? Dani. Fans berarti Dani. Nah iki sinden sapa ngerti ra? Mbak Nati. Mbak Nati sapa? Nati sinden nggih. Ah, santakon. Pe yen iki. Nati Sulandari nggih matur nuwun nggih. Nggih. Pak Mamat. Pripun? Dongane. Dongane nggih Mas Gade. Karo kanca-kanca iki kabeh sing nyengkuyung Mas Gade. Nggih, kula ndongaipun sak keluarga yoga-yoga pemuda-pemuda. Nggih. Amin. Anak sekolah paring panjang umur, paring lulus. Amin. Karo pinter. Amin. Ono lancar. Amin. Amin. Nggih, paring bojo kalih. Apeh. Paring ana bojo kalih lho kene. Ah, tenan do seneng banget. Ajarane sapa ora? Niki dagelan plesetan ya. Oh, dagelan plesetan. Nek dagelan cangkriman piye coba? Pripun? Cangkriman, dagelan cangkriman upamane. Cangkriman pripun nggih? Nggih pripun? Nek katakan kutha, kutha apa? Upamane kutha, kutha apa ngono. Nggih, niki kutha-kutha nggih. Heeh, cobi. Kutha sing kraket kutha pundi nggih? Apa? Kutha sing kraket kutha endi? Ayo. Nek gebede rokok Samsu. Waduh. Nek gebede rokok Samsu. Di ndi rokoke ndi? Kutha sing paling kraket kutha pundi? Aja sekolah kudu pinter nggih. Ah, wis syukur. Kula galak lho niki. Ayo. Apa jawabane? Kula jawabane tak jawab dhewe nggih. Nggih. Nyempetin jawab asal dhewe nggih. Apa jawabane? Kutha sing paling kraket kutha tempel. Oh, tol lah iya. Tangan doro rawo. Tempel. Ayah. Ayah. Pacet gayeng banget pake iki. Trekes. Anten malih. Setunggal malih, Mak. Kutha sing enak dipangan kutha pundi iki? Nah, kuwi. Pacitan. Kae Samsu lho, Mat. Pundi? Pacitan, bener ora? Aku wis mantakon wis ngerti. Ah, ya bener. Wis bener Samsu lho. Di Samsune ke Mas Gadang. Kok ya? Gadang Gading. Ya, matur nuwun nggih Pak Mamat. Niki bar niki ajeng nembang. Nggih, matur nuwun dongane matur nuwun Pak Mamat. Nggih, menika Pak Mamat Saifuddin dari Muntilan. Nah, jane ngendi-endi yo katut. Kok yo tekan kene aku kaget. Oke, okay, Sir. Oh iya. Mari ki. Mas. Sapa iki mau jenenge? Reza. Oh, Reza. Oh, Reza. Mau wis nyanyi. Nggih, wah nyanyi. Saya pengen tanduk kok oleh nyanyi. Pun. Nek kancane no. Nek iki aku kancane sing pinter nyanyi. Dipilih ki. Wes kapok kowe. Iki margane patimu ngono. Kok gak duet karo aku karo Mbak Neti kok. Ya lenang lenange siji. Nganggo ado-ado sik, ado-ado sik. Jojo muntap lir kinetap koyo yasini pi yo gek milih jagat timu bagianku sing Februari yo gek milih gek milih sapa sing arep ayo woi woi sa penyanyi campur sari. Oh, saking gunung kidul. Saking gunung kidul. Iki cetha swantene juas. Iki sing request barang budhe barang request. Eh, langsung. Oh, wonge. Seneng aku. Sapa jenenge? Mas Bimo. Mas Bimo. Mas Bimo. Monggo monggo Mas Bimo. Putra saking ayo Mas Bimo. Ayo. Kok le. Yo yo yo. Ayo Mas Bimo. Wah, jan bagus e. Ya. Kabuh bagus rodok rono nyekel mik anu mik
Kalau apa? Mik. Waduh, seneng aku yen. Kok saru iki? Meneng-meneng terus saru iki. Kon ngopo aku kira iso ngopo-ngopo. Nyanyi, biasane campur sari. Biasane iki ora biasa kok. Biasane campur sari. Nggih niku kuwi. Jan top-topan niku. Nyanyi top-topan. Oh, mboten. Anggere pun muni nyedam sari pas. Ya ampun. Tapi. Coba nek cara garingan coba cara. Cara garingan ra nganggo gamelan sak nyidam sari. Heeh, nyidam sari sithik wae. Sithik wae. Kaya ngapa? Ayo di nyidam sari le. Eh kok le. Dan kleru. Ayo. Spiro Mas Dani. Spiro? Cemene. Spiro. Lha opo? Nyidam sari, nyidam sari. Sak lali. Umpama sliramu sekar. Melati aku kumbang nyidam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati bagus asok gamelan ayo mbak nyanyi yuk moga wah kempit Jagat Raya Akaling ana Ukelang Samudra Nora ilang manise Aduh Adati ati set suarane wis kaya tuwa banget ya nganti dinaikke kaya kaset. Lah iya piye? Saiki mongko wis jamane YouTube. Kaset ki lawas banget lho. Lah iya ta. Wis jamane Pak Mantos sak ya kaset. Lah iya niku wah. Ngeri wis. I don't wanna. Talk about it. Karo koplo malah ngopo ya. Yo, ya Pak. Yo. Bisa. Yo yo wis nyanyi kok. Ya wis. Nah, nggih. Matur suwun Mas Gading. Makasih Mas Gading. Mikir iki kok mikir. Hah? Mikir tinggal. Ora tak tuntun kene, sedene goleki barang. Alah-alah kok nyodak-nyodak lendek kayak mik padune. Pan nggih Mas Gading, kula sami Buneti turun, nggih. Jareknya kuyung pokoknya sukses untuk Mas Gading sak kanca-kanca. Senang ini bisa dilanjutkan, semoga nanti bisa belajar terus. Amin. Gentenan dalange sapa wae pedalangan SMKI iso jajal wayangan di sini gak disengkuncuk ke sekucung. Sengkuyung karo kanca-kancane. Ya, oke, ngaten nggih sedaya mawon yang nonton streaming matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Sukses buat sinden-sindennya juga. Ini dari Karawitan apa dari mana?
SMKI juga. Ada yang pacarnya, Gading? Enggak ada. Pacarnya kalau. Kayak ning tempring. Oh, di sana orang dulu aku. Oh iya iya, halo-halo. Mulane semangat banget. Mbok yo diketokke. Napa? Mbok sini lho tampil gitu lho. Malah penari Mbak Elisa. Oh, penari. Oh, penari. Ora gelem mbok nyari-nari ngono lho. Ora engko ndak. Mengko ndak dibiji karo ibu. Ibu medeni enek biji kae iki. Tuh meh biyen penari top-topan. Ayo nong, kau tidak kalah kayak ibu ngomong. Ya, makasih. Yeah, matur sembah nuwun Mbak Elisa. Iya, yeah, berarti anu kutut manggungnya piye kata-kata? Oh, sindene gimana? Boten. Oh, selanjutnya katanya sindene matur apa jenenge apa jenenge? Nyuwun maaf punten nggih. Pak. Sinten mau? Pak Barjo nggih. Wajan iki ternyata belum bisa dipinangkani menika. Diganti ngagem napa? Jenang gula mawon nggih. Ingkang nyekar Mbak Laras Sati. Langsung mawon nggih niki nggih. Eh. Arep bawani apa? Arep bawani apa? Sik bawani sing ngedram. Saka kono nganggo mic. Oh nggih sip. Iki boten jumeneng mang temri kemawon. Satot ling bawa yo monggo Mas Abimanyu. Banyune apa nek iki Abimanyu? Kekarane wong akrami. Tutu pondo tutu rupa. Ayo emong emong ati pawi tani luput pisan tono pisan gampang luwe gampang yen angel angel ka ayo tan kenoti numbas arto nah nggih matur sembah nuwun Mas Abimanyu nggih nah oke okay. Monggo Mbak Larasati jeneng kula kowe jlali monggo thank you.
Siji meneh terus Suwandoro. Oh ya kurang siji meneh iki lho. Penutupan sing gayeng-gayeng. Heeh. Sing anu nyekar sinten? Sapa ya? Sapa? Arep sapa iki? Apa Kur? Kur. Jumeneng ora? Jumeneng ora? Oh, oke. Okay. Monggo Bapak sing baru aturi Jumeneng. Melompat set yo langsung di nganu anu sisan wae yo saiki yo monggo ora yo Thank you.
Mampunten nggih kalih kanca-kanca. Ale iki nganu ngertos piyambak. Kala wau nika. Heeh. Ayah. Ayo oh, Kang Gareng, Kang. Gong Madeporene. Eh heeh, oh, lali aku. Rotok ndukluk kok medeni. Yo yo. Eh. Kene burine Kang Gareng. Yo. Ngene. Oh. Iki gosek tak dilakane. Wah, lha yo kae. Oh, Semar nguyuh. Ngerti Kundara Permadi. Ora kae Ndara Permadi yo gek rono yo. Yo gek gek mrono gek yo gek dadi playoni rono wae yo. Thank you.
ulat moro sang harajuno es munyo kangga manungsan kasrepan tinggaing mungso Suryen ten nyoto di Kondoro Permati saged damel bombong Cofi nika mangpir sani sing dosami mresani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Doro Permati sami keplok-keplok sami eram sami gumun kalih tandang kridanipun Doro Permati iso cukat trampil trenggiling anu Trengginas sing tenan to mo? Karang yo typo den iku ndundane wong Tabrili sinau tegen mungkin gone ngit ngudi ilmu ngateke piwucale guru iya kakang kabeh yo saka panjuruning kakang Sumar nadyan mangkene ewas mono Permati durung rumangsa marem isih rumangsa supaing budi cepet ing nalar isih rumangsa kurang isih kepengin ngudi undhak ing kepinteranan kawasesan inggih den inggih murid sing sae ngaten niku nadyan pun kasinungan katigdayan pun duwe kaluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari boten umuk boten sumongah sesongaran lan anane mung isih kepengin sinau terus niku sae den miat langeneng ngalang kiwan agler mandal moncar tong tinon lera kagonang surem sorote tan padang kasolan pacaring pora mengga kono dasari mongso katigo iya kakang gandeng iki wis ngaso sawetara aku bakal bajutke pendadaran iki pengestune kakang Sumar dak suan nggih den sing bawa tetep labri sinar ingkang surut titi ngati-ati Thank you.
Sokol kang tumingal campu prang samyo ngedali liradit wila tinggoto ing Permati kowe sopo wis mangerti marang aku. Aku bocah saka Perto Perloyo jenengku Suryat Surya Putra. Ya Suryat Mojo, ya aku Karno Basuseno. Pancen kepara nyata aku Permadi aku ijo narko. Ana parigawe apa dene kowe wani wanuh wani ngregone anggene padha glanggang ana kanggo nodi pendadaran iki. Piyo. Jeneng mung nganti kondang kumandang. Kang padha ndelok padha keplok-keplok padha ngalem marang kaprigelanmu. Neng yen Surat Mojo kok orang gumun. Mula aku banjur merpeki marang kowe. Aku kepengen nyoba marang katiasanmu. Ayo, tanding ana iki Surat Mojo. Ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Suryat Mojo, sejatine pendadaran iki mung mligi kanggo siswa saka limo. Ya kowe Kurawa lan Pandhawa, kowe wong jaba ora oleh melu-melu. Nanging gandeng kowe swani nyumbari aku, mengko dikira Permati kikrik marang kowe mulo. Ayo, saiki adu katiasan karo Permati, tangkep jojo kantaran bau genti milang tatu babuk. Ayo, tak ladeni sak gendhingmu Permati. Thank you.
Kaya tugu Sinokarto nengke menika sang ratu jimat Dewi Kunti tali berarti Dewi Prita leget jroning tias tupi mulat dinya sami bondo yudo risang hormati mengsah kalian sang Suryatmaja jroning batas tuwa tondo pikat pitakenan labet mulat kekalihnya kaya jambi sinigar kaya datan siwah sarambut si gronon lonan anyeketi kang sami bondo yudo Dupi wis caket kagiat tinggalih mulat sangat bagus dinono sang-sangan mawa titikan Surya sumorotmu biar murup dadi kemi-kemi kemutan lalapan nalika semono jabang bae ingkang wis mijil saking sarirane Dewi Kunti ingkang den wadahi kendoko kabucal ing madyaning benawi dupi cetha pamawase Dewi Kunti saya geter salirane brol kang riwe kaya tangis dadal sumrepet kang pandulus satemah saya doyong Dinyo jumeneng plak kapi doro Dewi Kunti. Mut purwa duk sino sang Dewi Kunti kocap Raden Bratasena dupi mulat wah Kunti babu kenapa wah Kunti Kunti babu Permana remang swaya ngambrang ngang Kati karo naning kaswase Aneng maraka amalaku Risang kondo asrat mojo Lelang lalu hang ngulati ing Wah Kunti babue kena ngopo ibu Bratasena Adimu permati kon seren kone gelut karo sopo kae Wah yo Permati katone malah Bandayuda nanging semune musuhe dudu golongan Kurawa monggo parsunane yen karo Permati kaya surya kembar pelah sapa kae ger mak mundur dhisik mundur sak prepekane bocah nonoman kae Thank you.
ker. Mundur sih, mundur sih. Berikan lambai ngroto tan mandoro dang urapteng sukuning harga ong eram kang tumingal dendeng saing goprojo ong ong oh ger aja sinengguh tambuh nyatane aku durung wanuh kowe kuwi sapa. Lah kok wani sumalana mlok-mlok mebu ana ing paguran Salima nganti gawe gumun kang padha ndelok sapa? Inggih, Sang Sidurna. Menawi dangu dateng kula nami kula Suryaputra Suryatmaja. Inggih, Karna Basusena, lare saking Pratha Perlaya. Kula ngaturaken sungkem pakabekti kula kunjuk panemban. Ya, tak sapa, tak sapa. Kowe sumalana wani mlebu rene sapa sing ngakon? Sing jawabke sapa? Lancang kowe ya. Ora dijawabi kok mangkat. Lancang kowe. Inggih. Saking kekajengan kula piyambak, kok kendel, kok wani kowe? Inggih saking kaselak nata ling manah kula dupi kawegigan para pendolan Kurawa ingkang sampun Bandayuda. Nyatanipun kasoran mengsah kalian kula. Mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima nanging jebul kawegigan kalantipan kasantosan kaprigelan saged ngungkuli siswa paduka. Wala kok umuk kowe? Umuk kowe. Suryatmaja, ngene ya. Senadyan kowe pinter arep kowe pengpengan bebasan ora terdas tapak paluning panding sisaning gurita. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged mimpang. Menang kira rumangsamu. Mergo ngene. Murid-murid saka lima ki ora mung tak ulang dadi wong kang ampuh pengpengan, kandul kulite atos balunge. Ora mung cukup kuwi, nanging sing tak ulangke ku yo babakan tata krama unggah-unggolan Subasita. Sing unggul ana ing aja banjur giles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarai dituturi, ora kaya kowe kuwi. Ah, oh, mergo kowe kuwi lagi pinter sithik wis umuk wis gleleng. Wes kemaki, umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo Durna. Suara mangungkung laweng mrawadya para sawang tunjang rebut tujuk menyoko lawan bindi pedang likan pamblehan bedilnya pinangka tulung kowe sing jeneng Suryatmaja ya Suryaputra. Inggih Raden kasinggihan. Cangenti. Kula lare Pertha Perlaya putranipun Kusir Adirata. Paduka menika sinten? Aku Kurupati pambayuning para sata Kurawa. Kowe saiki arep ngendi? Inggih badhe wangsul wonten Pertha Perlaya. Rasah. Rasah mulih. Suryatmaja wiwit ketok kaprigelanmu kaya mau kae. Aku kok dadi seneng kesemsem karo kowe. Kesagutan kula inggih namung semanten Raden. Ora. Nyatane kowe bisa menang karo panengah Pandhawa tegese kowe bocah sing apuh pengpengan. Kowe saiki tak rengkuh, kowe tak lebokke ning rombonganku. Aja semlang. Kowe melu aku kepenak bayarmu ya akeh. Saiki kowe melu aku sesuk kowe bakal tak dadekke tutuling para jurit. Oh,
atas lo. Pamadare cokolodan pranyoto sasmito gae kumalare tate congo sopo wae kang hangrantu antopi tuto yati maragi kanggo sang rahayu yuwana tanis kolo dan mingur ke plating widi pekat pekatannya kehati paning kota. Ayo, dan rima ke pendo menang carwe. Bapa rumangsa bombong bungah lan marem merga nyatane kowe sisa nuruti apa sing dadi kekudanganku lan kowe ya siswa ingkang tuajuh kon munggayuh kawruh. Oh nanging kowe gatekno pitungkasipun bapa ya Ger, tak kekudang kowe besok dadi pangarep sing bisa diarep-arep, dadi pangarep sing bisa dipercaya, dadi pangayom sing iso dadi ayom. Aja angkuh mundhak akeh musuh, aja citra mundhak ora dipercaya. Percaya. Oh, kuwi maksudku. Lan aja kendhat anggonmu tansah tabring udi ngelmu. Nek kowe padha sregep tabring gone sinau. Oh. Ujian maju mesti apal. Kowe sesuk bakale dadi satriya beteng ing jagat lan tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan rahayu, rahayu, rahayu. Thank you.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.